birinan. Wong kelangan mbok doli birinan Kelangan napa? Iki Rarayana. Lho, kok saged kelangan? Iki biyen lek ku nolong saka panti ngerang. Iki mergo sing tak gugu cocotem. La ilaha illallah, wong Islam kok muni cocot. Matene o. Yo kene bareng mapan ana ing Kadipaten Mandalika. Saben dina cendhaki tak rimo durung gelem kok mbok colong kuakek ane. Illallah, sabar. Ora iso sabar. Kula niku mboten nyolong. Lho ora mau nyolong. Lene kula niku sedulur sampean, padha wong Islame. Lho atase seneng wong wedoke kok nganti ora ndang kelakon kula niku mesake. Atase wong lanang kok ditampik wong wedok. Yo iki sing marai bingung. Ora nggih eman-eman. Carane piye aja nganti aku ditampik karo wedok. Wong lanang ditampik wong wedok nggih ngangge cara. Cinta ditolak, dukun bertindak. Carane wong wedok ora gelem ditamani aji. Monggo aku ora duwe aji. Lah kula lak saged. Kowe duwe aji. Aku warai ben Rarayana gelem dadi. Nah, mulane. Nek perkara wong wedok nang pasrah kula. Iya iya aja kemaki kowe. Inallah ma'asab. Biri terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek aji. Ajiku pengasihan. Pira-tiri. Asale menungso saka banyu suci. Metune saka sela-selane ati. Yen tumibane lemah, Nek tumibane lemah. nggih gilane. Kuwi sing ngakak jagete wong ae. Iso aji. Nek tibane meten, dadi bayi. Tamake esok sore kena dikeloni. Tamakno sore esok langsung kena diambung. Aji kuwi Iya. pira-tiri kuwi Siap. tak tampakne karo welo. Bangsat. Ya ini kapusan ping pindho aku. Gento yo akale akeh. Wah. Bener nek kowe bajingan iku biyen mlayu rono siji mlayu rono. Cegat tengah leno pelaton. Gas. Gumun niku pripun? Lho, akale kok akeh men gone ngapusi si Adi Patak Warak kae lho. Pun sakniki Patak Warak ke jalan lacak. Mboten ajeng kecekel aman pokoknya. Aman. Ora aman gene. Yang ndi man? Patak Warak wis ora. Aman pek wis lunga kowe. Lah terus Aku sing ning kono sik cedak, nyawaku lho ning gun-gunan. Iki dikapake lho Kediri. Kapake mrene sampean digawa. Wah, wis mripate brabak abang ngadate anggere mripate brabak abang tangan kemlawis sikil ndepak aku wis deg-degan. Ning yo ora kurang akal. terus kowe Patakku. Jek tak apusi neh. Lho, ditampik wong wedok saran tamani aji tak parani. Wis nerokno terus. Tamani aji noleh. Lah aku terus mak kelepan teko kene iki mau. Wonge jek ngoyak terus bongkok iki ngono ra ndang. Ayo. Gaki gowo lunga. Pecel kok. Gas. Assalamualaikum. Ki warai tira-tiri aku. Warai tira-tiri. Oh ndak apik dolanan ngono. Jangan kemana tak lerek nganggo pedang ini. Inallah ma'asab. Biri terus. Ngene kok. Wakek ane iku. Na'udzubillahi min dzalik. Matam kono. Mati aku. Tenggor wong Islam sing rese ya ini. Gagi aku menerima rambut ngemak-ngemang batu. Meripat kocak netro berlian gagi matam tak culak. Wah, aku to Cik Aji. apa aji apa? Tira-tiri. Lah nggih to. Ajine wong dugal iku. Tira-tiri nek tiba ning lemah gegilani mlebu weteng dadi buayi. Ora bola-bola cangkemem. Ngene kok. Wakek ane. Ngono ki jenenge kurang yakin. Pun sakniki ngeten mawon. Mboten Piye? colong-colongan blak kutang terus terang. Ya. Icalipun ndoro sampean colong, ki ageng ngerang ngawontenaken sayembara.
Bener. Sayembarane Ki Ageng Ngerang sapa wae ora mawat sing bisa ngundurake Ndara Rayana bakal digawuk. Jur sapa sing nyagui? Kula. Kowe. Nggih. Kok apik men kelakuan. Ngendi aku nyolong Rarayana. Iki mergo saka cangkemmu. Cangkemne. Nganti entek cangkemku. Mergo saka kowe. Oh nah. Lho takon tak colong, lho kok mbok wales mbok colong. Genthuk. Lah wong nandur iku rak ya ngunduh, wong nyilih kudu balekno. Nek wis nyolong sinolong, ini rak ya gentenan. Bungku padha masin. Gojak ana sedina ping 7 tetep isih gondong kaya kelaku ngami. Akoni lah saiki. Yen genthuk saiki yo bajingan padha ae. Mboten kula selak. Tak jaluk Rarayana. Kula wani karo sampeyan. Piye? Aja meneh kowe loro ran kepo pitungane ati diadepi. Apa? Hematan. Biar Lebih aja dolanan ngono nek ana wali liwat. kok bawa kendiri. Aja kok singgo enteng musuh patak warak. Nek kowe mungsuh wong-wong liyane patak warak, kena kowe ngremehke utawa nganggep enteng. Nanging nek kowe musuh patak warak, durung sepilo. Sawang. Iki pedang pamekan jagat bentuah ning Kadipaten Mandalika. Tak tambake bumi kedadiane sawangan iki nek kepengin ngerti wujudnya. Di segoro le. Kaget aku. Mati segoro Wah. sing ngambare tanpa tepi tebani. Monggo Mandalika lan Panirang kadang-kadangan segoro sing sami. Nek kowe njaluk Rarayana yen kowe bisa nyabrang segoro. Nanging nek kowe ora bisa nyabrang segoro katut arusing banyu segoro mudhar ning tengah segoro. Mandalika. Hei, Ayo Mandalika. hei. Ana baru. Arep ngendi? Oh ya Oh iya, kowe iki nyawang segara sakmono gedene ta ora? Iya, Le. Jegur bongko iku. Aneh le. Iya. Pusaka kok ampuhe ngono. Heeh. Cublekno lemah saiki ngerang karo Mandalika dialing-alingi segara semono apik. Ngono ki rasa gumun. Kok ora gumun ki? Perkara kaya ngono kok gumun. Perkara pusaka dicublekne lemah. Sakala iso dadi segara sakmono gedene. Heeh. Pusaka dicublekne lemah ya ae iso dadi segara. Kok iso? Lah sing ngarep wis ngandani sukar ngerek getek-getek iku lho apa? Iso jeblos. Ngono kok gumun. Le. Ngerang kaling-kalingan segara. Heeh. Kanthi tutuk Mandalika. Iya. Tak jeguran. Aja, ayo mulai ae. Mbok jeguri nek mati piye? Mati dipangan ombake segara. Iya. Pati uripe manungsa iki ngendikane Ki Ageng Ngerang. Pati uripe manungsa dudu ombake segara. Dudu banyu segara. Ning ing astane Gusti Allah. Iya ngono ya ngono. Ning nek ngono iki carane jinarakan, ngono. Arep nekat? Nekat. Ya karepmu tak. Wis kebacut nyagui. Aku iki sedulur. Kuwi mau ngandani. Dene kowe nekat ya mongso bodho. Pirang dina iki? Aku meling karo kowe ya, Le. Cendeke 3 dina. Iya. Dhuwure seminggu. Nek aku njebur segara ora mulih, Iya. kes aku mati. Dipangan ombak segara. Ya. Yo aja lali wong aku dulurmu. Heeh. Engko nek 3 dina ya 3 dinani bancaki. Umpamane ora balik, 3 dina nyangkut mati ya 3 dina di 3 dinani. Ya Terus 7 dina. 7 dinani, Terus 40 dina. 40 dinani. Nganti 100 dina Ya dibancaki. bancaki terus. Iya. Duweke kakekmu. Utang-utang tau ora. Utangmu cek kaya gudik ndendel urung kok sahur kok. Wis tak jeburane, Le. Hah? Dongakno kakangku slamet iso nggo Ora bali. perkara ngerti aku. Ada baru.
Banjur ora kena. Aku mesti mesthekke nek kae genah mati dipangan iwak nus kowe. Mateng tenan aku. Wis tak enteni kene ae. Tenane aku kuwi senajan wujudku kethek ning dudu salumrahe kethek. Lajeng sampean iki duwe jeneng apa boten kethek? Ayo mesti duwe. Sinten jenenge sampean? Ki Lodan Datuk. Aku ki paguron ana ing Pulo Seprapat. Iki teng Pulo Seprapat. Iya. Paguron. Bener. Njur kowe sapa, Gus? Kula Maling Kopo. Maling Kopo jenengmu. Nggih. Kowe mau kegulung ombak, umpama ora ana aku kowe mesti bakal mati. Matur nuwun panjenengan slametake Ki Lodan Datuk. Iya, iya. Ning panjenengan ngendika nek Pulo Seprapat niki paguron ingkang ageng, teges burune sampean. Bener. Kula kepengin dados murid sampean Ki Lodan Datuk. Kowe pengen dadi muridku? Nggih. Sing guru ning aku. Leres. Ya, Maling Kopo, aku ora kabotan nampa murid kowe. Ning ana janjine lho ya. Janjine pripun? Murid ing Pulo Seprapat iki pisan kudu jujur. Angka loro kudu ngestokake gawe guru. Nggih, Ngerti? ngertos. Pungkasan iki ora kena colong jupuk. Ngoten nggih. Apa sawise kowe dadi muridku, iki kowe bakal nampa pendadaran. Aku tak nindakake kewajiban. Kowe tak kon nunggu iki buku wasiat. Oh, nggih. Karo kae tumbak guntur geni. Ning aku meling karo kowe ya. Nggih. Aja pisan-pisan kowe wani buka lawan buku iki. Kaping pindho aja nganti kowe kumawani ngrayang lawan tumbak guntur geni. Ngerti? Nggih, kula istoke Guru. Sautara ndak tinggalake aku tak netepi kewajiban ya. Perkara buku ngene kok ora entuk dicekel, ora entuk dibuka. Alah, ora ngandel ketuwel. Walat yo wis. Ngatekno kethek tuwa. Isine apa buku iki?
Aling kopo kok dikandhani. Belum. Daftar murid-murid ing padepokan kula seprapat. Daftare murid-murid kentek ora entuk diceluk. 1 Pulo Jati, 2 Cakrajaya, 3 Mandalika Patak Warak. Murid iki ageng ora kok ya do meguru rene kabeh. Lah nek ngono iki lak peguron sing ngampuh, peguron sing bupati kok ya megune pulau seprapat kene. Bukaane meneh. Waduh, iki pengapesane murid-murid ing padepokan pulau seprapat. Wong kok layak ora entuk dibuka, jebul wadi jare. Pengapesane Pulo Jati patine kudu dikepruk nganggo pupus gedang raja. Wong Pulo Jati macem-macem karo aku. Lurokno pupus gedang raja, mlebu wong-wong. Loro pengapesane Cakrajaya Bupati Tunjungpura. Patine kudu ditamani Patrem Kencana. Patrem iku pusaka, Kencana emas. Lah iki nek ra wong sugih ra iso mateni. Emas gram saiki 400. Nek digawe pusaka nek wedi. Lah nek ora nyolong sik ora iso aku gawe pusaka iku. Ning aku dadi wong Islam kok sadar kok. Ya angel iki patine Cakrajaya nek ora wong sugih. Pusaka gaene kok emas. Iki ya pusaka. Pengapesane Bupati Mandalika Patak Warak kudu ditumbak nganggo tumbak guntur geni. Wong kok iso tumbak. Wong kok kowe lak Patak Warak wis. Kilodang gatuk meling 1 ra buka buku, 2 nyekel tumbak guntur geni. Ora idep ora peduli. Kilodang gatuk aja lo kelangan. Guntur geni tumbak tak colok. Jaluk kelangan iki lho dan Patak Warak mandeko ya. Aling opo? Ning endi bocah iki mau? Opo? Belum. Sopo wani ora narik buku iki mau, Wela! Tumbak kuntur geni ora ono. Ya. Yen ngono ora liya keng wani tumindak nyolong tumbak kuntur geni. Ora liya si maling kopo. Biar jajal-jajal lawan paguron ning pulau seprapat glodang gatung. Ya, mongko papan dununge tumbak guntur geni ana dhuwur papane. Yen kowe ora karo penekan nggonmu njukuk tumbak guntur geni ora bisa kelakon. Patrapmu kaya dening kethek kowe maling kopo, Patak Warak, kowe sedelok neh mesti bakal mati sotan. Mergo pengapesanmu tumbak guntur geni wis ana ing tanganku Patak Warak. Balik kopo. Guru Lodang Gatot. Ana Wonten wigatos menapa ngantos panjenengan menika nglapati dumateng lampah kula?
Dadi kabeh ora rumangsani marang kaluputan. Mau si menop. Kowe sawijining murid sing ora ngestokke marang gawing guru. Maling apa? Nggih. Mbok menawa kowe durung ngerti kawujudanmu. Coba kaya ana banyu ngilu yen kepengin ngerti kelawan wujudmu. Oh ngaten nggih. Lho, waduh guru, waduh. Guru. Guru lodang jatuh. Maling apa? Murid ingkang dosa guru. Pramila kula nyuwun pangapunten. Ya kaya ngono kuwi sawijining murid sing ora ngestokake marang dawuhing guru. Maling kopo nganti ketrucut sabdaku satemah tumus kawujudanmu dadi kaya dening aku. Ora. Maling kopo? Rawuh. Kowe kumawani nyolong tumbak guntur geni. Kuwi satenane arep mbok tumindak apa, Guru, ngantos kula tumindak ingkang kados ngaten, estunipun kula mupu sayembaranipun Ki Ageng Ngerang sambet kalian icalipun Ndara Putri Rarayana ingkang dipun bradat dening Patak Warak. Rening kula menika sampun mangertosi pangapesane Patak Warak menika kadaya saking tumbak guntur geni. Lajeng tumbak guntur geni kula colong guru. Kaya ngono. Nanging guru, menapa slaminipun kula menika badhe kawujudan ingkang kados ngaten guru? Ora. Paling apa? Nggih. Ing mengkone kawujudanmu bisa bali kaya dek wingi. Ning ana syarat-saranane. Lajeng menapa syaratipun guru? Yen mengko kowe lakon bisa mateni Adipati Mandalika Patak Warak kanthi tumbak guntur geni. Mengko getihe nggoneng siram jamas kowe bakal bali wujud kaya wingi. Menawi ngaten Patak Warak kula patenane. Patenono. Pangling aku ketemu kowe lagi pisan iki kok pangling. Oh, iya. Ana lumrahe, Di. Yen kowe iki pangling karo aku. Saktenane ngene ya, Di. Aku kuwi jes sedulurmu. Kakangmu maling kopo aku iki. Sing nalika semono. Ha. Lara-lara piye? Lara-lara rak ngene to, Di. Nalika semono aku rak njegur segara. Aku kegulung ombak sing gedhe aku nganti kerem. Saka pulau seprapat kono lho. Walah. Saka rumangsaku aku ya wis mati. Nanging aku ditulungi karo dening pawongan sing jenenge Ki Lodang Gatot. Aku ditulungi malah kapora aku saiki dipek murid. Lah sakwise aku dipek murid, aku kon jaga loro cacahe pusaka. Apa wae? Siji tumbak guntur geni, loro buku wasiat. Nanging pawelinge Bapak Guru Ki Lodang Gatot. Aja pisan-pisan aku mbuka buku. Watakku wong buku ngene-ngene wae dibuka kok ora entuk. Apa to isine? Njur buku tak buka. Jebul isine kuwi murid-murid ana ing Pulau Seprapat. Pulau Jati, Cakrajaya karo Bupati Patak Warak. Kuwi ya mlebu ning kono. Murid nyerang kabeh ya. Yo tak buka meneh. Isine pengapesane murid-murid ana ing Pulau Seprapat. Aku ngerti.
yen pengapasane Patak Warak kuwi saka tumbak Guntur Geni. Iki tumbak Guntur Geni. Yen ngono ya lakon iso mateni Patak Ah, Warak. saiki ngene wae. Patak Warak ngono tekan kene, engko dipateni ngono ae. Malih kaya wingi kok iso dadi malih ki mau kepiye? ya. Patak Warak tombak yes. Jadi tak ada ember untuk 8 ember mbah pira mang. Terus tak nggo adus kramas. Terus malih iki ora ngengeh kok sak ember. Mbok nggo apa? Lho disaren. Digoreng, Dicicek. Le. Saiki awake dhewe wis berhasil. Sukses. Nyatane Patak Warak tombak mati Ndara Putri Rayana wis nang tangane awake. Kari njaluk ganjaran. Ayo. Ning ganjarane loro jebule. Lah kok iso loro? Bumi Buntar karo Rarayana. Nek kowe milih bumi apa milih wong wedok? Nek cara aku, kok milih wong wedok iki mongko ora duwe omah, apa arep lakon dijak ngiyup ning sor tretek. Apike nek aku ya milih bumi ae. Ah, Rarayana ayune. Alah, Ketes-ketes. ayune ayu, ning ora ndenggon iki mau lho dipikir. Duwe wong ayu nek ora Ora ndenggon. ndenggon, mbok kelone ning dalan. Muateni. Ning beda nek milih bumi. Bumi iki mbok babat saya suwe saya rame malah dadi kutha, dadi kabupaten. Lah kowe dadi bupati. Iya. Nek wis ana bupatine, Kudune? nek kudu ana patine. Pati sapa? Lah aku ra iso. Bupati? Bupati duweke akeh. Perkarane wong wedok meneh. Iya. Wong duwite akeh. Golek wong wedok wah nek ndi duwit akeh. Wis to, wong wedok iki lengket kaya prangko. Gampang. Bupati upama rabi pira le? Rabi 10. Entuk. Entuk duit berah kok. Iya. Lah pate. Heeh. Pate rene duit ya mung sithik. Wong akeh bupatine. Tetep ya rabine ya seret. Pira? Telu ae golek sing bengkong-bengkong iku murah. Ya wis tak tetepake milih bumi. Nah, cocok ya. Sok dibabat dadi negara, aku dadi bupati, kowe dadi patih. Patih. Para rawuh kakung Sumawana Putri. Lakon iku dilangsungno benjang dipun tangkap oleh bupati maling Kobok. Cekap semanten ayo nyuwun karo Gusti Allah sawise bapak duwe gawe natke putrane. Amin. Dongakno nanggap manggala binaran slamet. Amin. Seger waras. Amin. Akeh rezekine. Amin. Akhirus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.